Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Khudzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Gusti Allah Ta'ala ngendika, khudz al afwa, nindakno sira Muhammad al afwa ing seneng nyepuro. Wa'mur lan merintahno sira bil urfi ing agawe kebagusan, wa a'rid 'anil jahilin lan ojo ngrewangi sapa sira Muhammad. Ojo ngrewangi anil jahilina sangka wong kang padha bodho-bodho kabeh. Pesene Gusti Allah marang Kanjeng Nabi termasuk marang sampeyan kabeh. Dadi wong sing seneng nyepuro. Dadi wong sing seneng amar makruf nahi mungkar, berjuangno kebenaran. Ojo ngrewangi wong bodho, gak ana titike, gak ana komae wong bodho niku. Iki pesene Gusti Allah lho. Sing ditujokno ring kabeh santri-santri iki. Termasuk wa'mur bil urfi ku tugas sampean kabeh. Tugase bocah sakmene akeh iki lho, apa? Sesuk maneh nek aku ngulang ngaji kate ono kipas angin gak urip, gak tak ulang, tak tinggal bali. Tugase bocah lanang titeni. Kate besok aku ngaji malam Jumat roh kipas angin gak urip, aku bali, gak tak ulang ngaji. Mosok cah bocah sakmene akeh wis gede-gede sekolah jari ini STM, SUPM, mosok roh ngono kok diwasiai. Tinggal sekali, nanti besok aku ngaji roh kipas angin gak urip, tak tinggal. Mosok aku ndolek duit gak karuan jembalian bangun pondok, lali awan lali bengi, ndolek no modal sampean kabeh, cik gak ngerepotin negoro. Aku maghrib sik nok Surabaya ndolek duit. Saiki wis nok kene ngulang ngaji kok kipas angin be gak urip. Kebangeten yo, gak nyalano sing wedok, sing lanang-lanang. Gagah-gagah kaya kaya Gatotkaca, titeni. Tinggal sekali wis gak kena dilanggar. Besok katik wae ngaji roh lah gak urip, aku balik. Ayo padha tanggung jawab lah. Sing wedok gak salah, sing lanang sakmene akeh salah kabeh, khususnya sing salah sing sekolah STM.
nomor siji sekolah SUPM nomor loro. Awas tinggal sekali. Dalah wa'mur bil urfi, ayo tah dadi wong sing seneng ajak-ajak kaapian. Untunge pertama kali Gusti Allah ngendi khulil afwa kongo nyepuro, dadi sesak tos tak sepuro dalu iki. Tinggal sekali. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mana hala walidun waladan min nakhlin afdola min adabin hasanin. Mana hala ora paring sopo walidun wong tuwo waladan ing anak min nakhlin songko peparing, peparing sing paling mulya sing diparingno wong tuwa marang anak apa? Apa dikei warisan kebo sapi donya brana ora? Tapi peparing sing paling mulya kang diparingno wong tuwa marang anake gak ana ngungkuli afdhola kang luwih utama min adabin ngungkuli tata krama hasanen kang bagus. Dadene ana wong tuwa gelem didik anake sampe dadi anak sing apik tata kramane, itulah berarti wong tuwa sing paling mulya. Iso ndadekno anake dadi bocah sing apik tata kramane. Lah belajar tata krama sing paling sempurna gak ana ngungkuli apa wis ngko kene yaiku sampean kabeh iki dipondhokno. Soale nek pondok iki belajar tata krama sing paling sempurna, bejo-bejone sampean di wong tuwa sing gelem mondhokno sampean. Berarti sampean dicalokno dadi wong sing apik tata kramane. Pesene kanjeng Nabi nok siji ning hadis, la yadkhulul jannah illa hasanul akhlaqi. Ora iso mlebu swarga kejaba wong sing apik tata kramane. Wa fi riwayat dalam siji ning riwayat liya, kala ngendika sapa Rasulullah, akrimu padha mulyakno sira kabeh auladaku ming pira-pira anak-anak sira kabeh. Wong tuwa, wong tuwa, sampean kabeh nek duwe anak, ayo anake dimulyakno. Lantaran apa dadekno anak sing mulya, dadekno anak sing apik tata kramane. Wa aksinu lamborom bagusono siro kape adabam ing toto kromone auladakum. Pesene Kanjeng Nabi marang wong tuwa, wong tuwa, wani ndi anak kudu wani ngulangi anake supaya dadi anak sing apik toto kromone. Ku pesene Kanjeng Nabi wong tuwa anak-anake supaya didadekno anak sing apik tata kramane. Wis urip ngenteni dipisoi gek diuripi. Termasuk kaya-kaya nek didelok teko sejatining arti dawuhe Kanjeng Nabi iki, pesene Kanjeng Nabi secara gak nyolok mata apa. Wong tua, wong tua, nek duwe anak pondokno. Soalnya nek pondok ikulah diulangi tata krama apik. Lah sing dadi perkara saiki iku apa?
saiki mosok yo ujian-ujian negara kok tata krama gak dilebokno. Mestine kok cara kene sing ngatur negara tata krama tak nomor satu kan. Pinter kaya Pak Habibie nek tata kramane Allah gak dilulusno. Soale bujate negara iki gara-gara apa? Gara-gara pegawene tata kramane Allah senengane korupsi. Mbucuki tengak tenguk gak gelem ngatur. Tujuannya dadi pegawai negeri mek ndolek bayaran, ndolek bayaran, ndolek bayaran. Sing penting oleh bayaran. Lah terus sing ngatur negara iki sapa? Nek kabeh jagakno bayarane. Kilah supaya negara cek aman tentrem ayem. Pegawai negerine kudu tata kramane apik. Iku dididik melalui pondok pesantren. Supaya dadi bocah sing tata kramane apik, ikulah pesene Kanjeng Nabi. Sampai-sampai Kanjeng Nabi ngendika ana sijining hadis waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innama buistu li utammi mamakarimal akhlaqi. Innama buistu ayam pasti dan utus sopo ingsun. Aku diduno Gusti Allah, ditugasno Gusti Allah medun ring alam dunyo. Iku tujuan sing paling penting. Jare Kanjeng Nabi gak ono maneh kejopo li utam mima supaya nyempurna no sopo ingsun. Maka rimal akhlak ing bagus sing toto kromo. Ikilah tugasnya Kanjeng Nabi, tujuannya Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah medun ring alam dunya. Apa tugas yang nomor siji, tujuan yang nomor siji? Jare Kanjeng Nabi, ndandani tata kramane menungso. Liwat macam-macam ibadah. Jadi tujuannya ibadah itu kanggo sarana ndandani tata krama. Dadi ibadah iku durung tujuan. Tujuan ibadah kanggo apa? Ndandani tata krama. Padha karo berobat iku bukan tujuan. Tujuane berobat iku lha apa? Supaya waras. Gunane apa berobat nek gak waras? Gunane apa ibadah nek tata kramane tambah bujat? Padahal Kanjeng Nabi ngendika tugas yang nomor siji tujuannya Kanjeng Nabi di dunia ring alam dunia kanggo ndandani tata krama. Salah satu sarana tempat kanggo ndandani tata krama yaitu pondok pesantren. Lah undang-undangnya tata krama iku kaya apa? Wakana lan ana khuluquhu apa tata kramane Kanjeng Nabi? Iku Al-Qur'an wis diulangno ana ing Al-Qur'an. Dadi sampean belajar Al-Qur'an pertama, belajar wacanane diapiki, suwe-suwe maknane, suwe-suwe artine. Ku Al-Qur'an ikulah undang-undange api ing tata krama. Bendina diulangno nek radio benesuk-benesuk. Ngaji nok radio benesok iku ngulangi tata krama. Wayuka lan dendawaken kaya ngene. Innal adaba sak temening tata krama. Iku kamalul asya sempurna ning swiji-wiji. Pokoke kabeh apa ae sempurnane gara-gara tata krama. Dadi petinggi saya petinggi sing apik mergo petinggi tata kramane apik.
pemane dadi bupati, bupati sing apik mugo bupati tata kramane apik. Semono ke polisi. Dadi polisi sing apik yaiku polisi sing tata kramane apik. Walayasfulil anbiya wasiddiqin walayasfu illalil anbiya wasiddiqin lan ora bisa sempurna apa adab illalil anbiya kejaba kedue para nabi-nabi wasiddiqin lan wong kang para teman-teman kabeh. Sopo sing tata kramane paling sempurna, paling bersih? Ya para nabi-nabi, nabi-nabi kagawe panutan, contoh. Khususnya Kanjeng Nabi Muhammad. Saiki diterusno para ulama-ulama, sampean calon-calone kiai ulama lho. Sampean harus dadi contoh lanange maupun wedoke. Nok masyarakat sampean kabeh contoh apa? Contoh dadi wong sing apik tata kramane. Soale penerusé nabi-nabi nek Jawa yaiku para kiai-kiai. Para kiai kudu kena ge contoh. Contoh apa? Apiking tata krama. Lah sampean calone kabeh iki dicalokno pimpinan-pimpinan agama sing disebar ke seluruh Nusantara. Saman kudu latihan saiki bombong seknok pondok. Latihan apa? Latihan dandani tata krama. Fabil adabi mongko lantaran tata krama apik yufhamul ilmu dan fahami opal ilmu-ilmu. Lantaran sampean dadi wong apik tata kramane, nek duwe ilmu iso sempurna sampean. Senajan pinter kaya apa nek tata kramane Allah gak iso sempurna. Akeh lho saiki wong pinter tapi tata kramane Allah gak kena digawe contoh. Delok ta saiki negara diungkrah-ungkrah gak karu-karuan ayo bongkar mulai dhuwur sampai ngisor. Memalukan. Kaya apa dadi pengadilan malah tata kramane Allah saiki diadili. Bahkan berantas korupsi malah tata kramane Allah korupsi disiki. Sing nemen maneh dadi pimpinane polisi lah kok gak kena dipercaya tata kramane Allah. Korupsi duit negara. Lah terus yang kena dipercaya sapa? Pak Inggi, Pak Mudin. Ngono ae. Kilah sampean kabeh ayo saiki cancut taliwondo. Belajar temenan saiki nok pondok sampai dadi bocah sing pinter sing apik tata kramane. Negara iki arep-arep sampean ya. Untuk jadi pimpinan disebar kemana-mana melalui macam-macam partai politik, macam-macam kepemimpinan. Wabil ilmi lantaran ilmu yasihu bener wayasluhulan patut atau bagus al-amalu apa ngelakoni keapian. Sampai anda kepengen ngelakoni keapian syaratnya kudu duwe ilmu. Gak duwe ilmu kepengen dadi kiai ora iso. Gak duwe ilmu kepengen dadi bupati yo gak iso. Lah syaratnya oleh ilmu kudu belajar ngaji mulai saiki supaya sampean dadi bocah sing duwe ijazah negeri lan iso ngaji. Dan yang mulia nek sampean besok dadi bupati lah iso ngaji, iso khutbah, iso ngimami, iso mimpin tahlilan, iso pengajian. Masya Allah mulia banget nek sampean besok dadi bupati sing pinter ngaji.
Lah syaratnya kaya apa saiki belajar sing nyereng supaya kejaba oleh ijazah negeri sampean kudu pinter ngaji. Apa mana besok sampean dadi presiden? Masa Allah nam pinter ngaji ndane yo mulyane. Iku durungno akhirate ya. Wabil amali lantaran nglakoni kaapian tunalu den perkoleh atau didapatkan awal hikmah tu hikmah. Nek sampean iso nglakoni apik ya berhasil, namanya hikmah iki apa? Ya tujuan-tujuan uripno alam donya iki lantaran sampean dadi wong kelakuane apik, tata kramane apik. Lha kok dadakan dadi petinggi ya sukses nang desa kono. Ditata petinggi sing tata kramane apik, kelakuane apik. Ikilah sing diarep-arep negara. Ndolek pimpinan-pimpinan sing kelakuane apik. Iso nata. Paling-paling sempurna kelakuane apik, tata kramane apik iki sempurna. Semua didapatkan nalikane sampean kok sak sampeane gelem ngaji, gelem mondok. Dilingno saben dina. Wabil hikmati lantaran hikmah. Yuqamu zuhdu den jenengaken az-zuhdu. Apa zuhud? Zuhud itu penting no barang sing penting, ninggalo barang sing gak penting namanya zuhud. Baru tahu iki penting, iki gak penting. Akeh banget lo barang gak penting diurusi sampai elek. Padahal nok dunyo gak ono kasih lopo-opo, nok akhirat tambah melungu gak lepopo. Kok sing jane zuhud yaiku iso penting no barang sing penting, sing barang gak penting ditinggal no. Lah sing paling penting opo? Apa kepengin sugih donya brana? Bukan sugih donya brana ape ditinggal no ae kok. Gak ono sing digowo. Pangkat no donya? Bukan pangkat no donya, kapan dipecat ya gak dadi popo. Iki wis teko titi mangsane satrio peningit muncul. Saman delok engkol awah ke mlebu hukuman, mlebu bui padahal asale penggede. Mulai iki. Enggal siji. Iki mulai dari bekas-bekas bupati pirang-pirang sing saiki diseleksi ape mlebu bui. Apa sebabnya? Tata kramane Allah. Wabi zuhdi lantaran zuhud tutroku dan tinggal adunia apa kesenangan-kesenangan atau kepentingan-kepentingan dunia. Gue ngerti akhirat luwe penting timbang dunia nih. Wake banget kaya Jepang pinter urusan dunia gunane apa Jepang. Wong sing manfaatno ya wong Jawa. Wong Jepang melarat gawe sepeda motor. Ayo apa sepeda motor ditumpaki wong Jepang dudu tumpaki wong di wong Lamongan. Wong Lamongan weduse mana lemu-lemu didol oleh dhuwit gitu ku sepeda motor gak melok gawe karek numpaki kurang enak. Pintre wong Jepang kanggo apa? Kanggo donya gak ana gunane kanggo wong Jepange. Wong Jepang gawe televisi melarate setengah mati sing enak sapa? Wong Tuban sampene manak didol tukono televisi oleh telu. Lah iya. Gak melok nganakno, dodal-dodol ae. TV dipetek sak bojone sak anake ben kamar sitok edang. Sing melarat sapa? Jepang sing enak sapa? Wong Tuban kurang enak kaya apa? Iku lambuk tekno nek kesenangan dunia iki hanya sementara. Jarolah kesenangan dunia dipimpin Jepang, pimpin RRT, tapi sampean kudu mentingno kepentingan akhirate. Soale apa? Akhirat bakal dicapai sampai miliatan tahun.
akhirat iso dicapai dengan api ing tata krama. Wabitarki dunia lantaran ninggalo kesenangan-kesenangan dunyo yurhobu dan senengi apa fil akhirat yang dalam akhirat. Wong iso sukses bisa na akhirate lantaran apa ninggalo kesenangan dunyo ni besok nalikane wong wis mlebu swarga iku kabeh getun. Gak ana mlebu swarga gak getune gak ana. Lho kena apa ana swarga do getun? Kesempatan naik surga yang sangat tinggi ada, tapi kenapa ndak digunakan kesempatan tadi? Lopo yo aku biyen malam Jumat kok turu? Daniel, ini aku malam Jumat maca kul huping sewu. Wah, lak wedo dari sing gedhe dhuwur tak gandoli bokonge. Kasep. Lah apa yo aku biyen dianteng-anteng loro gak tak dol siji. Tukokno semen dibantokno. Bangunan langgar masjid madrasah kono. Daniel, anteng-anteng tak dol siji tukokno semen oleh rongsak wenak no masjid alak swarga kedua aku kabeh getun. Lah sing paling seneng sopo? Ya sampean kabeh sing mondok ngene iki soalnya jare undang-undangnya belajar agama sak jam padha karo wiritan setahun. Dadi sampean mondok sedina suwengi 24 jam padha wiritan 24 tahun. Gak ono besok wong dhuwur no akhirate dhuwur derajate nek swargane ngungkuli bocah-bocah sing jaman cilike gelem mondok. Wah, nggih sawan kaya apa? Diniati yo mondok iku niat apa? Niat belajar agama. Supaya dadi wong sing pinter agama, besok nek mulai diulangno. Nek desane dhewe-dhewe, masyaallah mulyane setengah mati, kadean dibetah-betahno yo. Sing gak kerasan-kerasan tangis no gak apa-apa gak dilarang nangis no pondok oleh nangis tapi apa yaiku dikuat-kuat no sing gak kerasan ini ojo dituruti gak kerasan kok dituruti kasih itu mondok. Dalah berhasil di akhirat lantaran opo, lantaran nok dunyone hati-hati. Wabir rohbati lantaran seneng fil akhirat yang dalam akhirat. Tunalu dan perkoleh didapatkan arut batu opo derajat dur indallah ono ngersaning Allah. Saman saikina urip na alam dunyo kementing no kepentingan akhirate. Bisu akan mendapatkan derajat dhuwur ana ing swargane. Lah kesempatan yang paling cepat kanggo besok sama no akhirat supaya dhuwur derajate yaiku waktu muda kaya sampean sedaya. Lah apa? Iku ngrameni anakan loro iku. Loro kok ngrameni bocah pirang-pirang ewu. Padha lanange wedoke. Wis gak apa-apa, gak usah dirungokno. Kala Sufiyah ngendika sapa wong-wong kang ngresiki atine ahli tasawuf. Zakki qalbaka bil adabi kama tuzakkin nar bil hatobi. Zaki kolbaka bil adabi bagusno siro kolbaka ing ati siro bil adabi kelawan api ing toto kromo. Ayo atine rohaniye sampean kabeki diapi-diapi lantaran ngapi toto kromo. Luwe apik toto kromo sampean luwe apik besok rupa sampean no akhirate. Gandeng lan elek rupa besok no akhirat.
iku gumantung apik lan eleke tata krama sampean jaman no alam donya. Tata kramane luwih apik, besok rupane luwih ayu no akhirate. Tata kramane nang donya ala, besok rupane wala no akhirate. Ayo nek kepengin rupane ayu, rupane ganteng besok no akhirat. Tata kramane diapiki. Kamatu zakinar bil hatop kaya oleh makna murote malane ya ngurupaken sampean anaro ing geni bil hatobi kelawan kayu garing. Geni kepengin bobrok dibeyuki kayu garing. Luweh akeh kayune garing sampean bukno tambah bobroke genine. Nek sampean kepengin dadi wong sing bagus bisa no akhirate luwih nemen api tata krama sampean jaman no donya ne luwih bagus luwih ayu rupane bisa no akhirate wa khusnul adabi yasturu qabihal annasabi wa khusnul adabi utawi bagusing tata krama iku yasturu nutupi apa khusnul adab nutupi-nutupi kobihan nasab ing oloning turun. Kadang-kadang bocah-bocah sungkan go turun wong mbeling. Pak mbeling, mbok mbeling ojo kuatir. Pak ne bodho lewa-lewa kaya kebu. Mbok ne bodho ojo kuatir. Nek sampean dadi wong sing pinter ngaji apik tata kramane ketutupan-ketutupan. Masih anake Pak Yai gedhe. Tapi nek bodho gak ana gunane. Masih anake wak jan wak ran. Tapi nek tata kramane apik pinter ngajine ya iku lho. Besok gak kira ditakokno. Sapa bapakne sapa ibune? Ayo, sapa sing bapak ini bodoh, mbok ini bodoh, gak apa-apa sing penting sampean pinter. Iso ngangkat derajate pak ini mbok ini, apa mana bapak ini mbok ini pinter. Wedok-wedok itu khususnya, sing pak ini bodoh, mbok ini bodoh, ayo kudu nyereng ngaji ini sekolah ini loh. Cak iso nutupi kebodohane bapak ini mbok ini. Masih bapak sampean gak iso ngaji tapi nek sampean dadi kiai sing gedhe bukan main besok bapakne katut nok ngurine mbokne gendoli bokonge apa maneh sampean iso dadi presiden katut bapak mbok sampean ring istana negara kono mono dilebokno digotong polisi marek diliri wakola Anas ngendiko sopo sahabat Anas sekretarisi Kanjeng Nabi ngendiko al adab fil amal alamatu qabulil amal utai api ing toto kromo fil amali nalikane ngelakoni keapian ngelakoni kelakuan ini ono wong ngelakoni kelakuan lakuk dadaan toto kromo ne api. Yo campur cek sembayang, cek opo. Oh, wong ngelakoni sembayang kok tata kramane apik, tata kramane opo, yo gerak gerike, lunggoe, ngadeke, wacane, khusuke. Iku alamatu kabulil amal, tondo-tondoe ketompo ning amal. Tandane wong sing ibadahe ketompo, yaiku tata kramane apik. Tapi ana ibadah nyerengi setengah mati tapi tata kramane ala alamat ibadahe gak ketompo. Balak-balik diceritakno tata krama iso dilatih. Jaman nok pondok iki. Dah, marilah kita latihan dandani tata krama.
Wakola Ibnu Mubarak ngendika sapa Ibnu Mubarak Nahnu ila qalilin minal adabi ahwaj minna ila kathirin minal ilmi. Nahnu taik kita ila qalilin maring sithik minal adabi sanga tata krama. Iku ahwaju luwe butuh minal tinimbang kita ila kathirin maring akeh minal ilmi sanga ilmu. Dadi nek iso elmune akeh tata kramane apik. Nek gak iso tata krama sing akeh senajan me elmu saithik. Dadi apik ing tata krama iku luwih penting timbang akeh ibadah. Gampangane begitulah. Ibadah nyereng gak karu-karuan nek tata kramane Allah padha kali berobat bolak-balik gak waras-waras. Sak suntikan tapi waras sedoyo iku luwih apik timbang 10 suntikan tapi gak waras babar belas. Lak begitu nek diwaca ibadah pirang-pirang sama lakoni tapi sama tata kramane kok pancet Allah ae kalah kalau ibadah saithik tapi tata kramane apik. Tapi nek iso ibadah sing nyereng kaya ngaji sak piturute lah tata kramane apik. Nek diterusno kaya apa mondok sediluk tapi berhasil dadi bocah sing apik tata kramane apik. Luwih penting timbang mondok sampe 20 tahun mulai ngronong tata kramane tambah ala. Ayo wedok-wedok, lanang-lanang dilatih tata kramane dipaksakan. Paling-paling hanya bulanan dandani tata krama gak kira sampai tahunan berubah-berubah lantaran maca donga-donga. Di antara donga sing paling cepet untuk dandani tata krama supaya nang apik kul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nek sampean pengin dadi wong tata kramane apik cara cepat saman dungo lantaran kulhu saman waca tiap yang telu moto diremno tarik napas panjang kaya-kaya kulhu sing saman waca saman tarik saman lebokno ring jero sanubari sampean moco maneh saben waca kulhu ping telu moto diremno tarik napas panjang engko nek ana mondok gak kerasan saman caca engko lak lho bener Pak Gofur, moro kerasan aku jak mulai gak gelem wisan. Dadi cukup kulhu diwaca, tiap ping telu tarik napas panjang karo moto diremno. Waktu narik mbayangno kaya kulhu sing saman waca saman tarik untuk saman lebokno sanubari sampean. Iku sing beling-beling carane ngilangi beling cukup kulhu kanggo ngilangi beling paling cepet. Waktu sing paling mandi mari sembahyang isak tapi sakjane ben mari sholat uga iso iku carane dandani tata krama. Waqala ngendika sapa ya sahal atusturi kondang pimpinan toreko jaman tabiin biyen ngendika mangko haro nafsahu bil adabi fawa ya'budullah bil ikhlasi. Manutai sapane wong koharo ku makso man nafsahu ing nafsu niman bil adabi kelawan ngapi itoto kromo fawa utai manu ya'budu nyebah toman nyembah Allah ing Gusti Allah bil ikhlasi kelawan ikhlas. Jari Sahal Atusturi kiai netoreko jaman iku sopone wong sing gelem nodong nafsune supaya berubah dadi nafsu sing apik tata kramane iki iso dipaksa lho. Contone kaya mondok gerak kerasan dipaksa supaya kerasan
Dadi bocah sing males ibadah dipaksa supaya sregep. Kon nafsu kuwi dipaksa suwe-suwe kalah. Lha wong sing gelem nodong nafsune ditodong, ditodong, ditodong suwe dadi nafsu sing apik tata kramane. Iku suwe-suwe dadi wong sing ibadah ikhlas. Ojo mane katik menungso cah, nah kalau kaya apa, asu kurang apa. Nyokotan gak karuan, bareng ditoto, dilatih, iso dadi apa. Uwo iso dadi penjaga rumah yang setia. Asu kena kena gitu kan tuku cah. Wah kena ngone Inggris, Perancis kena cah. Nek lu ngontuku gak usah ngongkon babu, asu nih dikongkon. Nah ngerti disusui barang kok. Iku asu jaran kurang apa asale nyokotan nok tengah jaten duh bareng ditoto toto kromone jaran dilatih malah iso campur cawedok-wedok nok tengah pasar duh. Dokar miung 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 gak nyokot jaran lanang campur cawedok gak piye-piye nok tengah pasar jaran wedok campur calanang gak piye-piye iku jaran ya. Kewan sing paling ganas kereng gak karuan nalikane dilatih iso dadi kewan sing tata kramane paling apik nurut. Apa maneh bocah-bocah lanang wedok ngene iki gelem latihan nok pondok dilatih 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 iso sampean dadi wong sing apik tata kramane. Luwe apik, luwe apik, luwe apik suwe-suwe dadi waline Gusti Allah. Dadi kekasih Gusti Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahib linnas ma tuhib li nafsik. Ahib senengo sira linnasi maring para menungso ma tuhib kaya oleh seneng sapa sira linafsi kamara awak dhewe sira. Tandane wong tata kramane apik. Rukun kare tangga kiwa tengene sampe pesene Kanjeng Nabi. Nek sampean pengin dadi wong tata kramane apik, sampean kudu rukun karo para menungsa kaya rukun samareng awak dhewe sampean. Dadi carane kaya apa? Nek kira-kira sampean gak gelem dikonokno menungso ya aja ngonokno menungso. Lak ngono ta gampangane. Nek sampean gak gelem dikampleng menungso ya aja ngampleng menungso. Nek sampean gak oleh duwit dicolong kancane ya aja nyolong duwite kancane. Nek sampean gak seneng dirasani tanggane ya aja ngrasani tanggane. Diukur dhewe-dhewe lah, gak usah katik guru. Gurune awake dhewe. Iki nek sampean kepengin dadi wong sing apik tata kramane. Semono ku nek diwalik, sampean seneng dikeki apa-apa karo kanca sampean, sampean kudu seneng ngemahi kanca-kanca sampean. Sampean seneng dilem-lem kanca sampean, kudu sampean seneng ngelem-ngelem kanca sampean. Ah ngono ta sak terusé. Seneng dikai, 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 tapi gak seneng kemai. Oh, menungso model apa ya? Dahlah, saya dilatih ya, wedok-wedok lanang-lanang. Latihan mulai saling apa? Ngrewangi ning kanca-kancane wedok-wedok, ini ana kudung keleleran wae kancane diapakno. Dideki. Ojo. Dijikuk disampirno iku tandane bocah tata kramane apik. Ini ana kancane kok ana pulpen keleleran wae sopoke kancane dipernahno. Iku lah latihan dadi bocah sing tata kramane apik. Khususnya lanang-lanang ya ngono. Nek kapan ana barange kancane keleleran gak karuan dipernahno. Iku latihan dadi wong tata kramane apik. Takun mongko ana sapa sira adalan nasikulwe adil adile menungso.
Nek sampean kepengin dadi menungso sing apik, sing jujur, mbok iya. Sing apik ring kancane kaya kanca sampean apik ring sampean. Wala yu'minu ahadukum lan ora dadi wong mukmin sapa salah siji ning sira kabeh hatta yuhibba. Saengga seneng sapa ahadukum li akhihi maring kanca-kancane ahadukum. Ma yuhibba kaya oleh seneng ahadukum li nafsi maring awak dhewene ahadukum. Jare Kanjeng Nabi ngendika, sampean gak bakal iso dadi wong mukmin sing sempurna selagine sampean durung iso seneng ring kanca-kancane kaya senenge ring awake dhewe. Sing apik karo kanca-kancane, apik ring kanca iku termasuk syarate iman sing paling mulya. Wa man kana yu'minu billah wa man utahe sapane wong kana kono man yu'minu ku iman man billahi mara Allah. Samane teman-teman dadi kepengin dadi wong sing mukmin mara Allah. Dadi wong imane ditampa Gusti Allah, syarate kudu dadi wong sing apik tata kramane. Lah tandane kaya apa? Pesene Kanjeng Nabi, fal yakul khairon aul yasmut. Mongko becik ngucap man khairon ing bagus aul yasmut utawa becik menengo sapa man. Nek iso ngomong apik silakan kaya pengajian. Tapi nek gak iso ngomong apik, lu apik diam meneng. Dadi nek apik ngomong dipritungno dhisik. Nek kira-kira manfaati laksanakan. Kalau tidak manfaati diam. Iki nek sampean pengin dadi wong apik tata kramane. Aja ngoceh ae berbeki ngaji. Wala tahtakir ghairaka. Lan aja ngina-ngina sira ghairaka ing liya sira. Aja dadi wong sing seneng ngina-ngina marang kancane. Dumane sampean sek sugih donya brana menghina wong kere-kere. Dumane sampean sek dadi pegawe negeri menghina-hina rakyate. Tapi titeni sampean nalikane dadi camat kepethetak-pethetek bareng leren gak dadi camat e. Digawe suding-sudingan marek rakyate lho. Soale apa? Teruse dawuh fa innahu sak temene kelakuan iku rubama soro. Kadang-kadang dadi sapa ghairuka azizan iku wong mulya. Wasir talan dadi sira dalilan iku wong ino. Saiki sampean sik dadi petinggi kaya-kaya mulya. Rakyate diino-ino barang sampean wis dipecat dilereni. Rakyat sing sampean ino-ino malah dadi wong mulya sampean dipeledingi. Wah, iki menungso biyen sing ino-ino aku. Barang saya kis gak kuoso titenono. Hati-hati lo, sampean besok nih dadi penggede-penggede, khususnya lanang-lanange, ojo sok menghina rakyate. Yo nek sampean saya dadi penggede, saya dadi komandan polisi, saya dadi komandan ramil, baru gak dadi medun camur rakyat jelata, nang sampean ganti duit pisan, apane gak ngrasakno direwangi. Gak diidoni piro-piro. Roto-roto begitu lo wedo-wedo ini dadi penggede hati-hati temenan. Ojo menghina ringgone wong cilik. Ringgone terbalik kapok sampean. Ikulah arti nok gini iki. Wasir talan dati siro dalilan iku wong asor. Fayan takimu mingka kurang nun ya, yantakimu fayantakimu, tambahin nun ya, kurang mongko balas dendam sopo ghoiru kaming kamarang siro ngonek sama ini gak dati pegawai negeri biyen zaman dati pegawai petita-petiti barang sama pensiun dati wong asor
apane bocah-bocah sing saman ino-ino balas dendam oh titeni kon. Adek ndek pitik entak racun pitikmu mati lho. Salah dhewe mbiyen pedhita-pedhiti saanane wong dino-ino. Bareng wis medun pangkate kena perkara. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ayyaru akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Kanjeng Nabi lho sing pesen iki kena geundang-undang urip sampean. Manutae sapane wong ayyara iku ngolok-ngolok man akhahu ing koncone man bidzambin sebab nglakoni dosa. Nek ana wong kancane nglakoni kesalahan diolok-olok gak karuan, gak dikandani, gak dielingno marak diolok-olok. Resikune abot lho. Nek ana wong senengane ngelokno kancane sing nglakoni kesalahan. Soale apa? Pesene Kanjeng Nabi lam yamut mongko ora durung mati sapa man. Hatta yak malah sehingga ngelakoni manhu ing zambin saman titeni besok durung sampai mati lak ketularan, tapi ketularane rata-rata biasa anake titeni wedok-wedok katik biasa ngelok-ngelok no tanggane wok kere titani anak saman lak kere misuk mosok buktek no iku ake hadis-hadis sing nyerita no ngono iku lo ojo dek ngelok no tanggane sing kere mundak biasa roto-roto mbok ne durung mati anak ewis katik mana sampean ono anak ewong beling sama ngelok no anak kurang ajar hati-hati lo bisul anak saman ketularan ngono pahalane ono anak ewang beling diapakno dielingno dikandani ojo dilok-lokno ngelokno wong gak ono gunane biasae jare Kanjeng Nabi balesane durung mati wis kenek walese rata-rata anake sing kenek apa maneh kadek ngelokno wong-wong pinter Al-Qur'an pinter agama hati-hati rata-rata keniteni oleh sak pirang-pirang wong sing senengane ngelokno wong pinter agama iku durung sampe teko anake wis kenek awake kena aku niteni oleh sak pirang-pirang tak cateti kena opo yo wae kok apal Quran gak karuan kok durung mati susah gak karuan bareng tak cek cangkeme gak iso njogo senajan wis apal Quran opo maneh gak apal Quran sehingga diwales Gusti Allah nak dunia ini durung sampai ngenteni mati ini mosok pak saman titeni lak iyo cocok medawe Kanjeng Nabi lam yamut hatta yak malahu walatu ziri samata tali akhika lanojo terang-terangan siru asyamata ta ing misoi li akhika marang konco siro misoi ya misoi ojo terang-terangan gak karuan mosok yo ana kancane nglakoni kesalahan buwok dipisoi gak karu-karuan tek ngamek kurang golek soale apa Gusti Allah gak mentolo nek ana wong dipisoi gak tega akibatnya diwalik mek Gusti Allah fayarhama mongko melasi hu ing akhi ka sapa Allah Gusti Allah roh kanca samen sawan pisoi tek ngamek kurang golek gak tega gak mentolo diwalik karo Gusti Allah wayap tali lanyuk nguji sapa Allah to nyoba Allah ka ing sira male terbalik kanca sing elek sing saman peso entek ngamek kurang golek terbalik malah dadi wong tobat dadi wong apik sampean sing kenek tapi biasa ini rata-rata kenek anake gara-gara bapakne mbokne senengane misuan tanggane anake misuk dipisoi tanggane ikilah arti dawe Kanjeng Nabi ku mau dia ana jodati wong sing seneng misoan nek ana gak tepak dibenekno iso ne ngelokno gunane apa ngelokno gak ana manfaate garai molo fa inna fis samatati sak temen dalam misoh utawa misoi bil adui marang mungsuh
Goyatu doror opo noto keng kemelaratan. Soale misoi wong iku resi kune gede ne setengah mati. Ikulah pesane dawono kene. Sebab itu fal hadar al hadar, hati-hati yo, hati-hati. Ojo dadi menungso, dadi menungso sing senengane misoan. Mundak kualat donya akhirati. Dah ganti soal jawabe. Diwoco. Bagaimana hukumnya barang yang haram digunakan untuk membangun masjid padahal yang mempunyai barang itu menyumbangkan dengan ikhlas. Iku tanggung jawabe sing duwe-duwe. Saman gak usah ikut-ikutan. Tapi nek barang mau barang colongan, lah jelas sing duwe nakon ya kudu dibalikno. Soale ngene yo. Barang iku nalikane gak jelas sapa sing duwe. Padahal barang mau haram, ape balikno gak iso. Iku luwe apik digawe limaslahatil muslimin, digawe kepentingan-kepentingane wong Islam. Gendandane masjid langgar sak piturute, timbang duwe iku gak karuan abang ijone, luwe apik digawe kepentingane wong Islam. Senajan duwe mu asale barang haram. Iki wis kepepet lho. Kejaba nek barang haram mu ana sing duwe dibalikno, tapi nek sing duwe gak ana. Contohnya Pak, sampean nyopet nok Surabaya oleh duit 1 juta, sama nape balik no ring sopo, wong sing dicopet gak jelas, gak kenal, gak opo, padahal sampean wajib balik no duit mau. Ini gak balik no tetep besok totalan no akhirate. Kaya opo supaya enteng resikune duit 1 juta wenak no ring masjid ae. Saman ngomong ya Allah ganjarane kula sedekah 1 juta. Saman paringaken dateng wong sing kula copet duwike. Niku cara jalan keluar, cara hakikat sing paling resiko enteng, enteng resikune. Kenapa akhir-akhir ini, tahun ini kok banyak musibah yang menimpa santri terutama pondok ini? Wis dikandani gak oleh mbajak, sik mbajak kae. Sik bolak-balik tiba lak mbajak, tiba, mbajak, tiba. Mbajak sing oleh hanya derajat, mantren, tunggul, keranji, Banjarwati. Ini masalah-masalah musibah mati bu, ono ndi-ndi akeh wong mati, jangan hati-hati gak kene tok. Ana ndagane bendina nang mati. Nok mantren yo ngono. Mboyo mulai kate iki kaya apa? Oh, antri ngenteni. Dadi kene kalong tahun iki 5. Tak hitung sing kecelakaan, kecelakaan ana sing mati. Sing mati memang penyakitnya gak kena diobati. Kaya winginane ana sing nek kene langsung mari ngaji terus mati. Iku memang nek omahe wis sering kena ngono. Saking pegeli njaluk mondok mati nek pondok gak apa-apa. Pokoke kandung semaput gak eling. Dadi paling kepengin mati nok pondok, soal bolak-balik semamput kudu mati nok omahe. Repote kok apa nggarai? Nek wis gering kudu mati malah di pondok no jare mati nok pondok gak apa-apa. Yes piye meneh, tapi mati nok pondok mati syahid. Mati syahid akhirat, nok akhirate kenek perkara biasae tapi nok alam kubure bebas perkara. Kadean wong sing mati nok pondok ku senenge setengah mati. Tapi senajan mati nok rumah sakit, esek mondok dianggap mati nok pondok. Nah, mbajak gak termasuk nok pondok, mbajak kok. Salahe kare mbajak ya tiba. Boncengan telu pisan. Wedok kabeh ono wae. Donya ono sepeda motor boncengan telu tinggal nok Indonesia tok. Kene mumet donya gak tau petuk ono wong sepeda motor gak heleman kejaba nok Jawa. Kene durung tahu petuk ono sepedaan motor bonceng miring hanya nok Pulau Jawa tok. Kene bolak-balik ngeling nok polisi, ayo dilaranglah koyo nok luar negeri. Ojo oleh boncengan miring.
iku berbahaya. Ayo sing tiba mati winginane cah pondok, cah wedok mergo miring boncengane. Jajal kok madep gak tiba sawangane. Dalah gak ono perkara, memang akeh wong mati saiki gak kok ono pondok tok. Nang pondok mek piro bocah 5000 nang mek mati 5 kaya gak mek saitik saya kurang akeh medine. Amek mati 5 kok nang 5000 nang setahun kalong 5. Padahal matine akeh sing kecelakaan, ana sing penyakit wis gawan bayi. Saya ingin tanya bagaimana proses terjadinya orang mati suri itu, ono mati suri bareng sapa sing ngono. Wis gak ono mati suri bareng gak ono. Wis ngopo cerita Jawa sing gak kena dipercaya. Iku hanya dongeng-dongeng sing gak ono buktine. Ngene aku pengen ngilangno. Mati ya mati. Aja katik mbusan mati jare wis gak usah cerita iku mundak engko digawe digedhek-gedhekno. Mati ya mati, pindah ring alam kubur. Sing mati iku rohani jasmani, sing mati iku jasmani rohani tetap urip. Nah kabeh wong ya mati suri, maksudnya sing mati jasmani ne tok rohani tetap urip no alam kubure kono. Wis gak usah mbakas iku mundak nggare perkara. Di pondok ini kan banyak sekali apa iki? Kucingnya, kucingnya. Dan sangat mengganggu di kosma. Apa kok? Iya ta iki. Gak patek katok tulisane. Yang saya tanyakan bagaimana hukumnya seandainya kucing tersebut dijadikan makanan untuk buaya. Ya gak apa-apa asal bajule doyan. Kucing ya hewan biasa, gak ono lho ceritane jare kualat kucing. Gak kucing tok malati, masih tikus ya malati. Ku ceritane kan Kanjeng Nabi ngendika ana wong wedok mlebu neraka gara-gara kucing, hadis sahih lho. Ana pelacur mlebu swarga gara-gara asu. Lho hadis loro dike pedoman. Wedi mbek mateni kucing, ya gak kapaten apa gak oleh. Lah nek kapan kucing dimakani buaya, asal bajule doyan, doyan ta bajule mbek kucing. Lah wong panjene repot ngene, wong desa ki wetengen iki lho nek mbok kucing ring pondok jare. Konangan aku bolak-balik ya. Kucing diculono pondok. Iyalah, tapi mateni kucing, mateni apa liyane kucing, mateni kewan iku tetep ana tuntutan no akhirat. Nyatane ana wong wedok mlebu swarga mergo asu. Aja digedhek-gedhekno maneh perkara kucing. Kucing mbek liyane kucing padha ae. Nek sampean siksa tetep sampean kena perkara. Gak kucing tok. Iku sindiran ya. Sindiran dawuhe Kanjeng Nabi ana wong wedok mlebu neraka gara-gara kucing. Maksudnya kaya apa? Gek gara-gara nglarakno atine kucing iso mlebu neraka apa maneh nglarakno atine kancane lak ngono ta cah. Iku sindiran dawuhe Kanjeng Nabi iku. Kenapa orang khutbah Jumat kok pakai tongkat? Oh iku Kanjeng Nabi biyen sing ngulangi. Kanjeng Nabi biyen waktu khutbah nyekel yaiku tongkat saiki mek diikuti kok Kanjeng Nabi biyen begitu. Wong tongkat bebe enak nek cekelan gak ana tongkat ya gak apa-apa, gak usah geger perkara tongkat. Bagaimana caranya agar kita tidak mudah lupa dan apakah ada doanya? Nek gak mudah lupa ya ngapalno. Diapalno, diapalno gak lupanan. Otak itu butuh latihan yo. Latihan, latihan nek dilatih padha karo bendu iso landhep nalikane di sah utek ya iso dadi cerdas nek kapan biasa digawe ngapalno, ngapalno, ngapalno. Iku malah dadi cerdas. Ane sawan turu ya malah uteke bodoh. Nah dungane sing diulang nonok kono bolak-balik kudu ping 5 sama waca lho. Donga yaman wa fi ulwihi ka niku donga wajib kanggo santri kene. Takokno pengurusé, pokok sing mondokno kene kudu apal iku soal perintah kiai ku biyen tak sambung ring sampean kabeh sedina suwi waca ping 5 supaya sampean cilingan. Cek gak lalinan, ilmune cek manfaati.
takono pengurus wedok awas karo ono gak apal tak tuntut donya akhirat lho. Diapal lo iku diwaca sedina sungi ping 5. Ping 5 iki paling notok 2 menit. Mosok cah 2 menit gak betah. Sedina sungi mek maca 2 menit bareng langsung oleh ben mari salat ya oleh. Donga sing diulangno wis tak perintahno yaman wa fi ulwi kain sak piturute. Allahumma akrimna minka binur fahmi wa akhrijna min zulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyin iku lho. Tulis apa ngurusé dalem nek paimamané ngono, cek diwaca. Engko nang ngono sing gak apal, iku wajib iku kanggo sampean kabeh. Lebih baik mana memperjuangkan pondok sama memperjuangkan sekolah dalam hal kegiatan. Dan lebih mulia mana pengurus OSIS sama pengurus asrama ndelok sing manfaati. Sing luwe manfaati sing ndi iku sing didahulukan. Wong bijaksana iku iso mendahulukan yang lebih diutamakan. Nah ikulah sing lebih diutamakan yang mana. Iki siji menungso siji, siji bocah ya siji. Nek iso gak enteni sampean dadi pengurus, ayo lho nek gak tepak pondok iki nang ditepakno. Dadi pengurus mana yang lebih diutamakan, sing luweh membutuhkan itu harus diutamakan. Siji diso, siji coro, siji dino, siji coro. Kadang-kadang saiki lebih utama iku, tapi sesuk lebih utama iku. Sing penting dadi pengurus iku harus manfaati. Dah, saya mau pindah. Cukup sekian saja kami akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.